Sahur, sahur, sahur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wanci wulan Ramadan, wulan sing becik akeh ampunan. Kabeh umat Islam duwe kewajiban nglakoni poso suwene sak wulan. Ngono-ngono ngendikane Pak Kiai. Ana wong wadon wetenge penting poso Ramadan iku paling penting. Paling penting kula aturi enggal-enggal wanci sampun jam 3. Sahur sahur sahur. Wulan Ramadan wulan kang suci kanggo ngresiki raga lan ati. Setahun pisan aja nganti lali. Poso wajib ayo padha dilakoni. Sapa gelem nglakoni poso mesti ketemu dina riyaya. Poso ngono kudu kuat panggoda supaya ibadahe dadi sempurna. Monggo-monggo Bapak Ibu kasune enggal-enggal sahur sahur sahur. Tuku kloso dienggo klesetan sing ora poso kancane setan. Sahur sahur sahur.